Nduk, iki tembang-tembang utawa lagu wis dicaosake kabeh, kurang mareng kok caosake nyang goro-goro ya nduk mbacutke lagu. Ngono. Ya kaya ngono. Ayo mbacutke lagu Swandara. Samar pamoring soko sinuk moyo wenah yo ing asep sinempon teleng kalbu pambukaning warono. Sikrobala kang tumengel prang campu samyo ngedalilir tatit wileting kote dayang kong menguncang nidi wong menjang sangat cimujil latinyo ngedaliwos terus to Surawiloko mangambak boyo koyo singo bregil. Watatitah. Sopo iki menteleng koyo buanteng. Bocah cilik guas brengose. Pel koyo mono. Wangsat ketelek tampuh marang ngaku sopo kowe. Dalan rupa kedisian yo. Lamun takon kelawan aku tumenggung panyokot jonggo.
kesete sang Prabu Dewangkara. Semrupa kewane mlebu ana ing negara Antarwati. Apa wis mbok pikir kanthi jang lho. Kene wong sugih digdaya. Karepku nderekake sang penemban utawa sang resi Kala Durkangsa. Kon nyengkuyung ya kuwi adeking Sinun Prabu Dewangkara. Anggone jemeneng ratu ana ing negara Kasdung. Kenapa? Kowe wong Antarwati salah tampa anggap apa? Aku ora sulap panduluku. Kowe saka wong negara Wanca. Mesmu sukono negara kene. Mesti duwe karep sing ora kena. Kowe medah negara ngestina wae ora nggawa wiworo. Kowe ora nggawak layang luwih dhisik. Kowe mung ambyak awur-awur anggap-anggap apa? Poh ora arti. Sing penting yen to pancen negara Antarwati iki Sinun Prabu Antarwati Prabu Kresna ora kersa malah kepara tak telokake ana ing negara Antarwati kene sisan tak blengket sisan ben Sinun Prabu Dewangkara dadi ratu saindenging jagat kuwi ladalah dudu langap-langap. Apa ora ngerti kowe senopati ing Antarwati? Aku ora timung dapur wujudmu mung gedhe mung cilik dhuwur mung ndek. Ing ngatasé mung kowe apa kowe wani karo babu? Babu apamu? Anggep-anggepamu apa mung kowe dedapuramu nek mung gondro sepiro. Ayo nek mung kok dapurmu nyawang wujudmu kaya mun kelakon gigit pediot gulumu. Aduh. Karepe dhewe. Wonge cilik antep tangane. Yoh, yoh. Suke gendel pondhowane Gusti Agung. Aduh, mantep tengan tangannya, aduh.
dikapakno. Woi. Waduh, mantep tenan. Kanjeng langit kelop katon lur gencange ngales samawe gandrung we latala piye wadya bala tumenggung panyokot jonggo aduh penemban ngatur kawon ing ana bilih senopati wonten Drawati mboten anggap kasangga enteng iya ora ngira ora nyana jebul wong-wong Pulau Jawa ya sekti-sekti ya. Ya tandang ngedap-ngedapi iku urung bola dewa wis semingkira perkara iki ndak kesuwen tak terajangi dhewe kaya ngapa
nek nganggo akal mesti nganggo kekuatan kowe kalah kabeh. Semingkira kula pasrahaken dhateng handiku penempaan. Kaya ngono edape diapi kowe Setyaki. Iki Resi Kaladurgongso tandinganmu. Kaladurgongso, iya harap apa aku sing maju. Harap apa, ape nyoba katik dayamu nempiling-nempiling kok. Siapurmu kaya ngene. Kita ora urus. Ya. Mung jajal sepiro kekuatanmu. Kelakon tak tapuk kalpiko gaib. Kelakon dadi reca kowe Setyaki. Kowe nyoba karo aku. Nek mung diapurmu wae. Yo, iki tampanan. Oh. Tunggalane Amuk Suramata cara mederbuten aku lho Setyaki kowe dadi reca oh dudu karepe dhewe oh wong tuwa elek warat Mental nelake kelakon gretel neng golo dadi opo kowe he? Kowe iki kowe Prabu Baladewa arep opo? Lek nomer merungono kupingmu. Iki nalendra mantra Prabu Baladewa Balarama semalika itu bandel Batara Jawa. Nek mung pendhita kok ketaman nenggal aku mbiyur mudiar kowe. Stamakno, ora apa-apa ya. Mong pusakamu ku ora sepira gondro sepira. Dudu karepe dhewe. Kae mati lho. Ora apa-apa. Milih nyoh. Wes lho. Belos tak. Dudu karepe dhewe. Imbang-imbang ana aku nalendra mantra Prabu Baladewa Wasi Jaladara Kakrasana. Woi. Ya Baladewa. Mong ngono temandangon namake mung senjata wis. Dolarane bocah cilik kuwi nglakon ke taman pusaka kalmbika gawe dadi reca kowe. Ayo amuk Suramrata aja terbuten aku. Ayo manunggalane ndi kabeh wong-wong Warawati legane ati tandingmu Resi Kaladurga. Thank you.
sidangmu podo warahono ben becik. Besok lamun mendemo baris-baris kang prayitno ung sombo kakang Udawa wonten dawuh Kanjeng Rama wonten dawuh sinuwun mangerteni nono ana kahanan kang edap-edapi nyoto pranyoto mungsuh kawe ora kena sinangga entheng mula wektu dina iki kersanipun kados pundi. Aku percaya lan kupitoyo iki ana sambung rapete kelawan Kakang Semar Badrana sebab Nalendra ya kuwi saka pusar Bawana Dewangkara sakwadya bala katon kae sugih kasekten sak senopatine. Mengkene golek dalan sing prayoga. Sampun setyaki kowe tak pasrahi negara. Mengko kowe epi-epio nungkul kelawan ya kuwi Sang Resi Kala Durgangsa. Panjenaning sun bakal ngupadi wujude jago kang ulus ing kuning. Aku pung madhe srana, aku percaya pitaya mingki mengko ana dalan padhak menepaten monggo dherekaken sinuwun. Samar pamoring sukmo sinokmoyo winasyo ang sabi sinempen telenging kalbu Sang Bedawan Sang Resi piye Raden aku rumangsa ngasorake monggo menawi handika ajeng lenggahi dampar keprak inggih lugunipun kula manut mawon monggo ajeng lenggahi dampar kedhaton wonten Ndrawati. Ngene wiwit sore rak kepenak ora usah nganggo perang. Sliramu kabeh tetep tak mulyakake. Aku iki ora mentolo janjane. Wong karep niatku ya apike wadene isih dimungsuhi. Jarene wong tanah Pulau Jawa iki wong do duwe rasa. Ewadene niatku becik, niatku apik nanging ditampa ora becik. Mula saka kuwi Raden Samba lan Patih Udawa nggih. Kados pun dipun monggo yen pancen kersanipun kados mengaten kula badhe lenggahi dampar keprabon wonten ing negari untuk monggo penemban monggo kula dherekaken penemban. Oh,
poko sing tupo kumelon kayuning purwa sejati.